Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, la hawla wa la quwata illa billah. Selamati dinina wa dunyana wa ukhrana. Minati du'a al-qabul ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Para jamaah yang bisa menangkap siaran pengajian melalui streaming yang saya hormati, dan segenap para santri yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah SWT. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT, salawat serta salam semoga tetap terlimpahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Pada beberapa hari terakhir ini tentunya kita umat Nabi Muhammad SAW telah banyak mengikuti rangkaian peringatan Maulidin Nabi Muhammad SAW. Yang salah satu hasil yang kita harapkan dengan mengikuti peringatan-peringatan maulid tersebut adalah bertambahnya ziyadatul mahabbah, bertambahnya cinta kita kepada Rasulullah SAW. Ya, karena dengan ziyadatul mahabbah bil Mustafa Muhammad SAW ini akan menambah, akan menjadikan iman kita semakin sempurna. Karena memang cinta kepada Rasulullah SAW ini merupakan salah satu syarat mutlak untuk kesempurnaan iman seseorang. Ya. Bahkan Rasulullah SAW menegaskan, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi. Tidak sempurna keimanan seseorang sampai aku, kata Rasulullah, menjadi orang yang paling dicintai. Aku menjadi orang yang tercinta, paling dicintai. Min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, melebihi orang tuanya, anaknya, dan semua orang. Nah. Bahkan dalam Quran surat At-Taubah ayat 24, orang-orang yang masih belum dapat menempatkan Allah dan Rasulnya sebagai yang paling dicintai, ini masih termasuk orang fasik. Ya. Dalam Quran surat At-Taubah disebutkan, qala Allah Ta'ala, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Katakan, jika bapak-bapakmu, anak-anakmu, saudara-saudaramu, istri-istrimu, kerabat-kerabatmu, ya, bahkan bukan saja manusia, misalnya lebih mencintai sesuatu, bukan saja bentuk manusia, misalnya seperti wa amwalunik taraftumu wa amwalunik taraftumuha, dan apa, harta-harta yang kamu usahakan, ya, wa tijaratun takhshawna kasadaha, dan bisnis-bisnismu yang kau takut rugi, ya, wa masakinu tardawnaha, ya, Dan rumah-rumah, tempat-tempat tinggalmu yang membuat kamu senang, nyaman, ya. أحب إليكم من الله ورسوله, lebih engkau cintai daripada Allah dan Rasulnya, وجهاد في سبيله, dan lebih engkau cintai daripada jihad fisabilillah atau berjuang di jalan Allah, maka diancam oleh Allah, فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Ini ancaman ini. والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ini dalam Quran surat Taubah 24 ini jelas sekali ya. Kalau sampai ada orang yang masih menempatkan Allah dan Rasulnya di bawah, cintanya di bawah selain Allah dan Rasulnya, ini masih disebut orang fasik, bahkan diancam oleh Allah SWT. تربصوا itu mengandung ancaman itu. Hati-hati kon yo, awas kon yo. Ini ya. Padahal untuk mencintai Allah dan Rasulnya melebihi segalanya ini tidak mudah juga bagi kita. Ya. Makanya dengan peringatan-peringatan maulid, di dalam peringatan maulid kita mendengarkan tentang keistimewaan Rasulullah SAW, tentang bagaimana Rasulullah SAW menjadi rahmat anugerah bagi kita. Digambarkan tentang akhlaknya Rasulullah, tentang syama'ilnya Rasulullah. Ini paling tidak akan mendorong kita untuk lebih mencintai Rasulullah SAW. Ya. Kenapa sih kok kita ini diperintahkan mencintai Rasulullah lebih dari semua orang, lebih dari segalanya? Ya. Karena dengan kita menjadi umatnya Nabi Muhammad SAW, maka kita akan banyak mendapatkan rahmat, anugerah, keuntungan dunia dan akhirat yang tidak bisa diberikan oleh siapapun selain Nabi Muhammad SAW. Artinya kita pantas mencintai Rasulullah karena tidak ada kita cinta sama siapa? Oh, bapakku, sama idolaku selain Rasulullah. Apakah idolamu atau orang yang kamu cintai itu bisa memberikan sesuatu sebesar yang diberikan oleh Rasulullah SAW kepada kita? Tidak bisa. Rasulullah memberikan sesuatu yang besar, yang luar biasa, dunia dan akhirat yang tidak mungkin bisa diberikan oleh selain Rasulullah SAW. Allah memberikan banyak anugerah rahmat kepada kita melalui diutusnya Rasulullah SAW. Faham ya? Faham maksudnya ini? Sing turu ya gak paham iki sing turu. Ya. Ayo le. Wah, iki didelok wong akeh arek. Oh, mboten sing didelok, Pak. Nggih, tangi kabeh lari-lari. Jadi ngene lho, apa sih kok kene kudu cinta nang Rasulullah melebihi semua orang, bahkan melebihi bapak kita, anak kita, siapapun di dunia ini? Karena tidak ada yang bisa memberikan kebaikan, anugerah, rahmat, keuntungan dunia akhirat melebihi Rasulullah. Jadi cinta itu pertimbangannya apa yang bisa engkau berikan. Ya. Paling tidak secara garis besar dengan diutusnya Rasulullah SAW kepada kita, maka ini secara garis besar kita menjadi umat yang terbaik dibanding umat-umat Nabi yang lain. يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم. Nabi Muhammad adalah nabi yang terbaik, otomatis umatnya adalah umat yang terbaik. Apa kebaikan umat Nabi Muhammad SAW? Iki dibahas sak buku iki. Nggak nutut ini ya. Ini ada berapa ini? 340 halaman. Wah, ya. gak nutut. Tapi paling tidak kita baca sedikit ya, supaya kita, oh ya pantes aku lek dikongkon mencintai Nabi Muhammad melebihi segalanya. Kayak ngene hari Nabi Muhammad ini hebatnya. Seperti ini ya keuntungannya menjadi umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Kan gambarannya orang itu lebih mencintai seseorang tergantung seberapa banyak dia mendapatkan keuntungan dari orang tersebut. Ibaratnya ono wong ngekei awakmu duit bendino 1.000 ambek sing duit bendino 1 juta, otomatis hatimu pasti akan lebih condong kepada sing 1 juta. Nah, misalnya podo-podo ngongkon, sing didisikno sing 1 juta. Loh, kenapa kok dia didahulukan? 1 juta li. Lah, sampean mek 1.000 kok. Kok teko meneh ono sing bendino kayak duit 100 juta. Lho, pindah rene. Padha-padha ngongkon wong telu, oh iki dhisik. Kenapa? 100 juta ya, sampean mek 1 juta kok. Jadi yang didahulukan yang paling banyak memberikan sesuatu. Nah, Rasulullah ini paling banyak memberikan sesuatu kepada kita dan tidak bisa ditandingi oleh siapapun. Makanya kita disuruh mencintai Rasulullah melebihi siapapun karena tidak bisa ditandingi. Mbak bapakmu dewe lo gak iso. Bapak-bapak kita, orang tua kita tidak bisa memberikan sesuatu sebesar Rasulullah SAW memberikan sesuatu kepada kita umatnya. Apa saja ini ada kitab judulnya Khosaisul Ummatil Muhammadiyah. Keutamaan, keistimewaan umat Nabi Muhammad SAW yang dikarang oleh Abu Yazid Muhammad Ibn Alwi Ibn Abbas Al-Maliki Al-Maki Al-Hasani rahmatullah alaihi. Di sini disebutkan banyak sebenarnya, tapi kita baca sak nutute wis. Nah. Khasaisu ammatun lil ummatil Muhammadiyah. Keutamaan, keistimewaan secara umum sebenarnya. Nanti sebenarnya diperinci banyak. Secara umum bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama yaitu raf'ul isri. Umat Nabi Muhammad ini diangkat bebannya, kesulitannya. Ya. Repotnya diangkat, bebannya diangkat. Artinya umat Nabi Muhammad itu diperingan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Wa dzalika binassil Qur'an, qala ta'ala alladzina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil alladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibati wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alaihim. Ya. Quran surat Al-A'raf ayat 157. Ya. Jadi orang-orang yang mengikuti Rasulullah, mengikuti Rasul Nabi yang ummi, yang umat Nabi Muhammad ini sudah digambarkan di dalam kitab Taurat dan kitab Injil. Mereka ya'muruna bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, mereka saling beramar ma'ruf nahi mungkar, dan bagi mereka dihalalkan yang baik-baik, diharamkan yang jelek-jelek, dan diangkat oleh Allah SWT kesulitan-kesulitan, beban-beban ya. Jadi yang memberatkan itu diangkat oleh Allah sehingga syariatnya Nabi Muhammad untuk umatnya Nabi Muhammad tidak berat-berat ya. Apa yang memberatkan umat-umat terdahulu yang dicabut, yang tidak diberlakukan kepada umat Nabi Muhammad SAW? Yang pertama di sini disebutkan qat'u maudhi'in najasah. Umat-umat terdahulu kalau kena najis, kalau ada yang kena najis misalnya pakaiannya itu digunting, Dipotong, gak iso diumbah wis. Nek najis ya dipotong. Kena najis dipotong, kena najis dipotong. Entek sarung piro awakmu rek gawe model koyo ngono ya. Nek najis diketok, nek najis digunting, nek najis digunting, yo entek klambimu, entek are sarungmu. Untuk Nabi Muhammad ndak iso disuceni, iso digawe meneh. Ini salah satunya. Ya. Yang kedua, adamu muakilatil haid. Ya. Jadi dulu orang-orang haid itu tidak boleh kumpul, tidak boleh diajak makan bersama, tidak boleh bertempat tinggal di rumah yang sama, tidak boleh kumpul-kumpul orang haid itu. Ya apa saken ya? Ya kalian tidak mungkin haid ya. Ibumu misalnya, ibu kalian misalnya apa haid misalnya. Itu tidak boleh kumpul sama anaknya, tidak boleh kumpul sama keluarganya, ditaruh di tempat yang berbeda. Nah, ini wadzalika annal yahuda kanu idza hadat al mar'atu fihim lam yuakiluha wa lam yukhalituha wa lam yusakinuha fi baitin wahid bal yatrukuha fil baiti munfaridah. Jadi mereka ditempatkan di tempat khusus, dipisah. Rek haid kalau kumpul ambek keluargane. Untuk umatnya Nabi Muhammad boleh, tidak masalah. Ya. Kan berat umat. Terus ta'yinul qisas fil amdi wal khata'. Ditetapkan qisas bagi umat yang terdahulu, baik dia sengaja ataupun tidak sengaja. Ya, kalau umat Nabi Muhammad enggak. Kalau tidak sengaja enggak apa-apa. Sengaja pun itu kalau, jadi gini caranya qisas itu, gak terus marongono wong mateni ketangkep langsung dipateni, ndak ya. Jadi dia diproses dulu secara hukum. Terbukti ya. Kemudian setelah terbukti keluarga, misalnya ada seseorang dibunuh ya. Lah anak bojone ini ditanya, kamu nuntut apa ridho? Kalau ridho ya sudah, dia bayar, ya bayar denda lah istilahnya, bayar denda tebusan. Ya. Kalau enggak, ya baru dilaksanakan. Itu pun kalau masih ada ahli warisnya yang masih kecil, misalnya yang dipateni ini dua anak bayi. Ini enggak langsung diqisas, sebentar. Ini anak bayi ini adalah ahli waris orang yang dibunuh, sehingga dia juga berhak untuk ditanya apakah ridho atau tidak. Nah, karena belum balig, dienteni sampai sak balige. Jadi yang membunuh ini dilebokno penjara dhisik, ngenteni arek iki balig. Setelah anak ini balig baru ditanya, iki lho sing mateni bapakmu biyen 10 tahun yang lalu. Ya apa? Kamu tetap nuntut atau kamu memaafkan dan dia membayar tebusan? Itu apa? Masih menunggu itu. Ya. Kadang-kadang selama menunggu di penjara ada yang sampai apal Quran, ada yang sampai mengajarkan Al-Quran. Akhirnya ini digunakan bahan rayuan untuk ahli waris. Ya apa iki? Iki selama menunggu kamu dewasa dia sampai apal Quran. Mosok kon tego mateni wong apal Quran. Akhirnya nggih pun kula ridho. Akhirnya ndak jadi di qisas, ndak jadi dihukum mati. Lu masih ada proses semacam itu. Itu umatnya Nabi Muhammad SAW. Tapi kalau umat terdahulu ndak sengaja atau ndak sengaja mateni wong langsung dicekel, langsung di qisas, dihukum gantung, nyawa dibayar nyawa. Nah, itu dulu ya. Tapi umat Nabi Muhammad ndak, masih ada prosesnya ya. Terus qatlun nafsi bitaubah. Kalau ada orang yang berbuat maksiat, berbuat dosa besar, kalau dia mau tobat dia harus membunuh dirinya. Harus membunuh dirinya. Ya. Mungkin ini dulu peninggalan itu masih ada di Jepang, itu ada istilah hara. Pernah dengar istilah haragiri? Di orang kalau dia ya merasa bersalah, dia akan bunuh diri dengan hara kiri. Hara itu perut, kiri itu dipotong, jadi memotong perut. Nah, tapi ada istilah yang keliru ya. Orang bunuh diri dengan meloncat dari gedung tinggi itu disebut haragiri. Enggak, ya bunuh diri ya. Bunuh diri. Kalau harakiri itu ya dengan pedang dicujes nang wetenge, di suwek wetenge lah, itu namanya hara kiri. Hara itu perut, kiri itu memotong, jadi memotong perut. Jadi kalau umat terdahulu kalau mau taubatan nasuha harus membunuh dirinya. Kalau sekarang enggak, walaupun dosanya sebesar apapun dia masih bisa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 54, fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Ini bagi umat-umat terdahulu. Kalau umatnya Nabi Muhammad tidak, ya. May ya'mal su'an aw yadlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillah ghafurar rahima. Surat An-Nisa ayat 110. Ya. Terus termasuk diangkat bebannya oleh Allah SWT, iftidahu ashabil ma'asi minhum. Kalau umat-umat terdahulu ini ketika maksiat langsung ditunjukkan ke maksiatnya, langsung dinampakkan maksiatnya oleh Allah dengan berbagai macam cara. Ya. Jadi misalnya ono wong mari nglakoni zina, terus di bathuke ono tulisane mari zina, pokoke wong kabeh ro kabeh. Jadi dipermalukan oleh Allah SWT dengan menampakkan kemaksiatannya. Beda dengan umatnya Nabi Muhammad, ditutup apa maksiatnya, ditutup dosanya, diberi kesempatan untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, makanya kalau ada orang yang membuka aib saudaranya yang lain, ini dosanya luar biasa ini ya. Ya. Dosanya luar biasa. Karena apa? Karena umat Nabi Muhammad ini sudah ditutup oleh Allah aibnya, kok malah ada yang mau membuka-buka aibnya. Makanya dosanya orang yang membuka aib itu sama seperti apa? Ayyakula lahma akhihi maitan, seperti orang yang kanibal makan bangkai manusia. Ya. Terus yang keberapa? Keenam ya. Nyata tarik awak mulai. Ini masih berbicara masalah diangkatnya beban atau kesulitan yang memberatkan dari umat Nabi Muhammad. Yang keenam, al-muakhidatu bihaditsin nafsi mimma lam ta'malhu al-jawarih. Ya. Jadi umat-umat terdahulu itu walaupun kejelekannya itu masih dalam hati, masih dalam niatan, atau omongan atau kejelekan yang masih diangan-angan, itu sudah berdosa. Kalau umatnya Nabi Muhammad kan enggak kan. Nglakoni apik, niat apik wis oleh ganjaran. Dilakoni tambah oleh ganjaran. Niat jelek belum dapat dosa. Kalau menggagalkan malah dapat pahala. Jadi niat misalnya, oh aku kate nyolong, terus kasih doa loh. Gak sido ah iku ganjaran. Wis duwe niat elek gak dilakoni iku malah ganjaran. Tapi duwe niat elek tok gak dosa. Duwe niat elek tok gak dosa. Digagalno ganjaran, dilakoni baru dosa. Nek umat-umat terdahulu ndak. Sing ndek jero ati tok iku wis dosa. Ya. Itu. Terus yang nomor 7, muakhidatu alal khata' wan nisyan. Umat-umat terdahulu ini dia tetap dosa walaupun tidak sengaja. Dalam kesalahan itu tetap dosa. Wis pokoke salah, sengaja atau gak sengaja tetap dosa. Kalau umat lupa tetap dosa. Kalau umat Nabi Muhammad ndak, lali yo gak dosa. Bahkan misalnya poso kok lali mangan, batal apa ndak poso nih? Enggak, gak batal. Ya. Mangan. Apalagi poso pertama biasanya lali, mangan sak piring, marono imbu rong piring. Telung piring glegeken kait iling. Eh, lho poso rek. Alhamdulillah. Ojo muni astagfirullah, iku rezeki ku, ya. Munine alhamdulillah rezeki nomplok telung piring kait eling, ya. Bareng ngono poso meneh lali meneh. Ya. Njukuk sambel sret. Pewedesen sik kate njukuk tempene lah kok eling. Sik durung njukuk tempene sik sambel tok lah kok eling, baru ndek kene astagfirullahaladzim musibah iki ya. Karena wis mangan sambel, luh wis gaber-gaber. Lah kok eling. Waduh poso iki ngono. Waduh astagfirullahaladzim Gusti kok mboten kin-kin mawon Gusti, marine tempe baru eling kok sik kait sambel tok durung melbu tempene wis eling. Iku jenenge musibah. Baru istighfar ku astagfirullahaladzim. Jare Gusti Allah kapokmu kapan? Wingi telung piring ngene saiki nek sambel terus terus eling ya. Ya wis ya apa meneh ya. Wong pas eling iku harus mandek. Saya itu punya kebiasaan ya. Nek mangan gorengan apa weci apa menjes apa tahu brontak, punya kebiasaan aku senengi mangan lombok dhisik. Tes. Ya. Terus baru wecine. Dadi kalau tes, waduh pedese sreng ngono iku mangan weci lega. Kadang wong delok, lho kok kualik sih Gus, mesine kan weci sak cakot terus baru lombok. Ya apa rek awakmu ya apa? Ya apa kebiasaane? Loh, aku sering dilokno wong aku masalahne. Keliru jarene aku mangane. Padahal lambe-lambeku dhewe lak sakarepku ah, ya. Tapi sik dikring, lho Gus, kok aneh sampean mangane? Lho apa? Kok sampean lombok dhisik tes. Kadek tes gak langsung tes. Karena saya ingin merasakan sensasi panas dhisik, pedes sik. Baru mangan weci atau gorengane. Lah awakmu ya apa rek? Hah? Ya apa? Walike ya? Ya berarti aku aneh anjene akeh sing ngilingno aku ngono. Kok sampean aneh. Tapi yo aneh-aneh wong tak pangan-pangan dhewe aku lho, sakarepku ah. Wong lambe-lambeku dhewe, bapak kepedesan lak lambeku dhewe sampean gak melok-melok. Tapi aneh sampean niku. Lho iku aku tahu Mas. Tes. Sik durung mlebu wecine eling rek poso. Waduh poso rek. Iki sik durung mlebu wecine akhire timbangane engko poso sampai mangap-mangap sampai buka langsung ae bapak tak anggap iki anu niki gandengane lali Gusti. Jadi niki lombok sak gorengan ini kan sampun gandengan, sampun pasangan ini. Kalau dipisahkan ini malah ndak baik ini malah ya. Jadi harus saya gabung ini ya. Karena ini termasuk rangkaian dari lupa. Ya, rangkaian dari lupa. Jadi tak lebokno pisan ae ya mesisan lah ya apa meneh. Timbangane engko nek gak dikenekno kira-kira sampai buka mangap tok ning kepedesen ya. Lah ini umatnya Nabi Muhammad itu tidak masalah, lupa atau ya gak sengaja itu tidak berdosa. Ya. Terus umatnya Nabi terdahulu tahrimu istighalihim yauma idihim. Mereka dilarang, diharamkan melakukan sesuatu ketika hari rayanya. Ini masih ada ini Bali, nyepi, ya kan? Gak oleh ngurupno lampu, gak oleh lapo-lapo. Itu mungkin ya tinggalane biyen iku. Iku ambek Gusti Allah sik disisano ya. Disisano supaya ya ana sing disisano sing bunuh diri iku kaya di Jepang ya, salah langsung bunuh diri. Nah, itu iku disisano. Cek ero kita biar tahu, oh iya ya ono anjene ono. Lah saiki sik disisano di Bali rek hari raya itu jenenge hari raya nyepi itu wis gak oleh lapo-lapo. Nah, umat-umat terdahulu seperti itu. Orang-orang Yahudi itu dulu hari Sabtu gak apa? Gak oleh kerja, gak oleh kerja, gak oleh lapo-lapo, wis meneng tok. Ya. Sedangkan umat Nabi Muhammad SAW itu ndak masalah. Idul Fitri buka warung ya sik gak apa-apa. Idul Adha tokone sik buka gak masalah, gak dosa ya. Bahkan takbiran sik buka warung ya gak apa-apa, cuma kebacut ngono tok ae kok nemen-men rek oleh golek duit, cuma gak haram gitu loh. Cuma kebacut ya. Tapi tidak apa-apa, ya tidak masalah. Hari Jumat, hari besarnya umat Islam, ya tetap ya oleh nyambut gawe. Bahkan dianjurkan, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Nek mari salat ya wis. Sadurunge salat kon nyambut gawe gak apa, cuma rek wis adzan Jumat memanggil, tinggalkan itu semuanya, salat to. Mari salat, nyambut gawe meneh. Enak umat Nabi Muhammad ya. Terus umat terdahulu adalah at-taun adzabun alal umamis sabiqah. Taun ya, taun ini adalah, taun itu sing wabah ya, wabah yang mematikan. Wabah yang mematikan itu adalah balak, itu adalah adzab, siksaan bagi umat terdahulu. Tapi umatnya Nabi Muhammad misalnya ada ya seperti sekarang ini ya, koyo ono virus yang mematikan ya. Ini bila terkena, ini ada yang mengatakan itu syahid. Jadi umatnya Nabi Muhammad kalau kena wabah sampai mati, itu menjadi syahid. Ya, makanya ada yang mengatakan kalaupun misalnya ternyata dalam penanganan orang yang meninggal dunia karena wabah ini mungkin sih tidak seperti biasanya yang budi plastik, budi anu, ini banyak orang yang berpendapat ya tidak apa-apa mati syahid. Mati syahid itu masih gak didusi gak apa-apa, oh, seperti orang mati dalam jihad fisabilillah, mati syahid dalam peperangan kan tidak usah didusi, langsung dikubur gak apa-apa. Ada yang mengatakan semacam itu. Ya memang kalau terkena wabah, kalau umatnya Nabi Muhammad ini justru malah syahid. Tapi kalau umat dulu kena wabah itu adzab, siksaan. Ya. Terus yang nomor 10, ya 10 ya, tahrimu ba'dit thayyibat minal at'imah. Jadi kalau orang-orang terdahulu itu banyak yang diharamkan. Ya. Salah satu yang diharamkan adalah kullu dzi dzufrin. Kuabeh kewan sing ana kukune iku haram dimakan. Haram dimakan. Jadi umat terdahulu gak iso kaya awak mangan bebek goreng, gak iso. Mangan lalapan burung dara goreng ndak bisa karena ono kukune. Jadi umat terdahulu itu makannya cuma sedikit yang dihalalkan. Tapi umatnya Nabi Muhammad ya itu panganane wakeh, sing dihalalno iku akeh. Mulane umat Nabi Muhammad itu sehat-sehat. Nabi Muhammad lemu-lemu, mangane gragas-gragas karena sembarang di pangan. Alhamdulillah. Loh iya, umat terdahulu seperti itu. Ya, umat terdahulu itu nggak boleh mangan syahm. Syahm itu lemak, gaje-gaje itu nggak boleh. Ya, tidak mangan pitik iku, oh, pitik gak oleh, wong ono duwe cakar ya. Ya. Pokoknya mangan ono anu gajene gak oleh. Misalnya mangan pitik ngono gak oleh, brutune gak oleh. Kulit karena mengandung lemak tidak boleh. Ya. Nek kene sembarang di pewangan. Wabe sak belung-belunge ono ayam tulang lunak, mbok sak belung-belunge amblas ya. Marono iwak iku gak dipangan daginge tok, di presto sak ndas-ndase katu ya. Akhirnya kucingi umat Nabi Muhammad iki sing melas ya, karena gak keduman, kabeh dipangan ambek umat Nabi Muhammad. Mulane kucingi kuru-kuru, melas-melas ngono ya. Akhirnya kucingnya nyolongan ya, karena gak tau di dumani ambek umat Nabi Muhammad. Sing saiki, sing biyen gak ngeragas kaya apa-apaan, saiki sing ngeragas-ngeragas iku ya. Rasulullah ndak seperti itu sebenarnya. Udah. Terus umat yang terdahulu ikut tahrimul ghanaim alaihim, diharamkan harta rampasan perang. Kalau umat Nabi Muhammad dihalalkan harta rampasan perang. Terus tahrimus shalah alaihim illa fi mawadi'i makhsusah. Kalau umat terdahulu itu kalau sholat itu di tempat khusus, di tempat. Khusus. Nggak bisa sholat di tempat sembarangan. Kalau umatnya Nabi Muhammad iso sholat di endi ae. Beber sajadah di endi ae iso. Enak umatnya Nabi Muhammad. Makanya kalau umatnya Nabi Muhammad si alasan gak iso sholat, gak sempat sholat itu ndak masuk akal karena bisa sholat di mana-mana. Lo iya. Saya ini kan termasuk wong sing sering nang luar negeri, ke negara-negara yang mayoritas non muslim. Itu sholat gampang ya. Sholat itu gampang, sholat dimanapun bisa. Ya. Saya dulu selama 2 tahun di Jepang itu nggawa nang nandi rek metu nggawa sajadah, nggawa kompas. Ya, kita mau sholat, saono is, wah, waktu ini sholat beber di taman atau di gini ya tempat-tempat umum tidak masalah, mbek rodok singitan kalau ndak dideloki wong akeh, sholat bisa kok ya, ndak harus di masjid. Nah, ini enaknya umat Nabi Muhammad dan ini masih bisa kita lihat bagaimana umat-umat beragama yang lain kan dia melakukan ritual keagamaannya kan harus di tempatnya ya. Hindu, Buddha ya harus di tempatnya ya, gini patunge, ngarepe patunge dewane, nek gak di kono yo gak sah ya. Makanya kadang-kadang ada, saya dulu waktu di Jepang ada dewa-dewa Shinto itu kan banyak, ada dewa macam-macam. Jadi nek ono dewa untuk orang perdagangan ya, jadi wong-wong pasar iku nang dewa kuno ya, nek kepingin laris. Ada dewa pendidikan. Saya dulu waktu mau ujian itu diajak sama ya ibu asuh saya nang gini kuil. Nah, apa ini kuil dewa pendidikan. Oh. Jadi saat durunge dadi dewa, dadi dosen biyen. Jadi dewa, akhirnya dadi dewa pendidikan. Wah. Jadi dewe-dewe, aku ya gak perlu. Saya punya Tuhan yang segalanya, sudah tidak perlu melencar-melencar kayak gini. Saya pernah ke satu tempat di sebuah prefektur Shiga namanya. Di situ ada kuil besar. Di situ ternyata terdapat dewa-dewa anggota tubuh ini. Jadi ono dewa endas dewe, dewa weteng dewe, dewa sikil dewe, dewa tangan dewe. Jadi mungkin kalau ada orang yang sering terkena gangguan sakit kepala, migrain, vertigo, itu nang dewa kepala. Wah. Sing sering gampang mencret, gampang murus, nah, iku nang dewa perut. Sikil kok sering pegel-pegel, linu-linu, nang dewa sikil. Wah. Saya waduh, kok ribet ngene. Kadang jaraknya rodok kene ambek ngono. Lho, iki rek keliru lah, bahaya no. Weteng senep nang gene dewa kepala, akhirnya ndase sing senep. Ya, wetenge ngelu. Lho ya aneh no, weteng kok ngelu karena keliru dewa. Lho, itu aneh-aneh ya. Kalau Islam ndak, wis kabeh Allah, semua hajat Allah. Ono dewa kesuburan. Dewa kesuburan. Jadi sing gak iso meteng nang dewa kesuburan. Lagi ono wong lanang rono, waduh, mulai langsung meteng ngono. Jadi sing meteng dulu bojone, sing meteng awake. Wis mbuh aneh-aneh ya. Ada dewa-dewa semacam itu ada. Nah, ini jadi khusus-khusus. Kalau kita ndak, wis dimanapun kita sholat ya menghadap Allah. Dimanapun kita sholat ndak masalah. Walaupun tidak di masjid, di musola, di langgar ndak masalah. Bahkan di atas tanah pun, tanpa alas pun, tanah ini suci untuk kita umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya. Terus takhsisut tahara bil ma. Ya. Kalau umat terdahulu itu khusus untuk bersesuci harus dengan air, tidak bisa dengan yang lain. Kalau kita umat Nabi Muhammad enak. Gak ono banyu tayamum. Gak ono banyu digawe adus gede bisa tayamum. Ya. Gak ono banyu ketika kita mau wudhu ya tayamum. Kadang tayamum enak, gak usah kemu, gak usah. Rek kemu ya apa kira-kira ini? Ya, karena dulu pernah kan salah satu sahabat ketika junub gak ono banyu, akhirnya gulung-gulung di gini pasir, jadi seawak dikei pasir. Jare Rasulullah, "Oh, gak usah ngono lah, apa kok gulung-gulung, nek wudu kon kemu pasir wisan malian ya." Wis gak usah, cukup dengan ya itu tayamum wajah. Ya, terus tangan wis mari. Itu pun tidak sampai tiga kali, cukup satu kali wis mari. Dan itu pun harus apa, disunahkan untuk khofif ya, apanya, debunya itu khofif yang tipis, duduk sing tebel, waduh, sak pakai pelok wireng ngono ya gak ngono. Disuruh nipiskan supaya tidak, itu pun ndak kudu rata, diratakno, wedaan malian gitu, itu wedaan iki. Jadi cuma formalitas toh. Enak umatnya Nabi Muhammad itu, gampang sekali ya. Nah, itu salah satu apa, 13 ya, di sini tulis 13 beban atau kesulitan yang dicabut untuk umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus yang kedua, iku akeh, wis kedua tok wis, waktune wis entek iki. Ya. Yang kedua, ثانيا الإكرام بالرحمة الخاصة. Umat Nabi Muhammad SAW itu dimuliakan dengan rahmat yang khusus. Ya. Jadi إكرامهم في الآخرة بالرحمة الخاصة وذلك بنص القرآن الكريم. Ini dinas oleh Al-Qur'an. Ya. Jadi seluruh umat Nabi Muhammad SAW ini rahmatnya ya, rahmatnya seluruhnya akan dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, walaupun umatnya Nabi Muhammad ini macam-macam ya. Dalam Quran surat Fatir ayat 32 sampai 35 قال الله تعالى ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Jadi umatnya Nabi Muhammad itu ada yang pertama فمنهم ظالم لنفسه. Nah, ظالم لنفسه di sini diterangkan bahwa umatnya Nabi Muhammad SAW yang meninggalkan kewajiban-kewajibannya ya, terus melaksanakan ya مرتكب لبعض المنهيات, yang melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang ya. Dan iki sing ya umatnya Nabi Muhammad yang ظالم لنفسه, sing akeh maksiate lah wis. Umat Nabi Muhammad sing akeh maksiate ya, tau salat setahun pisan ya, salate mek riyo tok kan ana umat Nabi Muhammad yang selalu ngono iku ya. Ya tau poso, tapi mulai cilik sampai tuwek poso beduk tok, gak mundak-mundak ya, poso beduk. Nah, iki فمنهم ظالم لنفسه. Ada yang kedua ومنهم مقتصد ya. Nah, ini orang-orang yang berusaha untuk melaksanakan kewajiban-kewajiban ya, meninggalkan yang haram-haram ya. Terus tapi dia juga meninggalkan sesuatu yang sunnah-sunnah ya, kemudian melakukan sesuatu yang makruh. Nah, orang-orang semacam ini disebut muktasid, orang yang tengah-tengah. Ada yang ومنهم سابق بالخيرات. Mereka adalah orang-orang yang senantiasa menjaga pelaksanaan yang wajib-wajib dan diwarnai dengan pelaksanaan yang sunnah-sunnah, meninggalkan yang haram, bahkan meninggalkan yang makruh. Ya, kalau bahasa hadisnya dalam الحديث الثاني, hadis yang kedua dalam apa? Dalam pembacaan sholawat Ad-Dibai itu ya, ada yang bagaimana? Yang pertama itu ثلث يدخلون الجنة بغير حساب. Yang kedua وثلث يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم. Terus yang ketiga وثلث يأتون بذنوبهم وخطايا عظام. Yang digambarkan dalam hadis itu yaitu orang-orang yang أسرفوا على أنفسهم ووجدنا أعمالهم. Minadz dzunub ka amsalil jibal, dosane sak gunung-gunung. Itu yang pertama, itu yang dzalimun li nafsi. Menurut sahabat Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, as-sabiq bil khairat yadkhulul jannah bi ghairi hisab. Sing sabiqul bil khairat itu masuk surga karena hisab. Wal muqtasid yadkhulul jannah bi rahmatillah. Orang muktasid ini masuk surga karena rahmatnya Allah, fayaghfiru lahum. Wadzalim li nafsihi yadkhulul jannah bi syafaati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya. Dengan syafaatul uzma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk surga. Jadi syafaatnya Rasulullah itu gini ya, syafaatnya Rasulullah itu ada keterangan, syafaatnya Rasulullah itu macam-macam. Syafaatnya Rasulullah bisa menjadikan orang masuk surga bighairi hisab. Syafaatnya Rasulullah bisa menjadikan orang dipermudah hisabnya, hisaban yasiro ya. Syafaatnya Rasulullah juga apa? Bisa menjadikan orang atau umatnya yang masuk neraka segera dientas dari neraka. Tapi mlebu neraka dhisik. Ana umat Nabi Muhammad sing mlebu neraka dhisik, go oleh syafaate Rasulullah diangkat. Ya. Ini apa? Rahmatnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Oleh sebab itu ini masih banyak ini ya. Ono piro iki? Wes. 14 keistimewaan secara umum umatnya Nabi Muhammad, dan masih banyak lagi diterangkan di sini. Ya, paling tidak kalau kita mengetahui keistimewaan umat Nabi Muhammad, dari situ saja kita sudah mestinya faham bahwa oh ya mesti ae. Kenapa kita diperintahkan mencintai Nabi Muhammad melebihi yang lainnya? Karena yang lainnya, hatta bapak kita sendiri tidak akan bisa memberikan itu kepada kita kelak di akhirat. Semoga kita menjadi orang-orang yang senantiasa mencintai Nabi Muhammad SAW. Kita menjadi orang-orang yang senantiasa bertambah dan bertambah dan bertambah dari hari ke hari cinta kita kepada Nabi Muhammad SAW, sampai kelak ajal kita menjemput, kita mati dalam kondisi mencintai Nabi Muhammad SAW dan dicintai Nabi Muhammad SAW, dan kelak akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah SAW, masuk surga tanpa hisab. Amin ya robbal alamin. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, rabbi zidni ilman nafi'a ikani amalan maqbul. Hamdan yafina wa fi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana warhamna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Allahumma barik lana fi ahlina wa azwajina wa auladina wa dhurriyyatina tullabina talabatina waqfathum wa la tadarruhum wa waffiqhum li ta'atika rasul warzuqna birrahum. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، ومن أدعية لا يستجاب لها، من عمل لا يرفع، من نفس لا تشبع. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب النار، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. صلى الله على خير خلق سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. والله أعلم بالصواب. العفو منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.